Nah, wah, Saya malah HP kopi kelas. iki rumangsamu karo pitulah biyen meneng Lek ndi laire. perkara bentuk ya apik iki. Cara iki payu kan marem. Heeh. Mareme iki tibake ora ning payune iki. Iki Heeh. sik. Mareme ning anake. Oh, anake juara. Urung, ning anake iki lho. Oh, sing iki. Sama marem banget kan. Oke, oke. Iki aja fokus ning dase, susah fokus ning dase lho iki. Jenise. Jenise. Jenise Dase ngene kok. nyapa? Dase kaya apa iki? Peh, lansupan. Lah tapi apike wedhus ini iki malah dase ngono Yo kuwi. lek bunder guyung malah. Nuntun iki pernah marem. Ora enak sak langgar nuntun kaya ngene iki. Oh, cuma nggih gocelan sumune ya banter. Aku urung tahu. Lha wis lho sampean? Ora nonton kaya ngene iki. Oh, Langgar. nuntun ya. Ini nanti buat ini kan kesayangannya Blantik dulu. Jadi Ya menurut siji-sijine kok sing sakmene sing lanang ya sing tak ndoni lah. Sing Kasino. tau gagal pisan pindho ki aja mandeg. Maksudnya piye? Aku lek perkara gagal bolak-balik. Ya anu, kudu kagak lanjut iki pemula lek ra ngono sing wis tau sing tau gagal barang. Bakal lanjut. Kudu bakal lanjut. Panggah dijajal lah. Panggah dijajal. Diterusne sing tenanan. Terus sing tenanan. Karena lek perkara gagal lek kabeh wong wis tau to. Tahu Tau ya. rasane. Sampai piye? Ya aku yo ora mek pisan pindho. Ya. Sampai piye wi? Sampai temu hasilnya. Pokok rumusnya ning dunya enek loro. Rong apa? Enek gagal, enek hasil. Enek awan, enek bengi, enek ngalor, enek ngidul terus dhewe. Piye panen? Panen alhamdulillah. Metu piro? Metu loro lanang kabeh. Lanang wedok oh lanang kabeh. Lanang kabeh iki kaya. Wah, lanang kabeh. Anu. Aku ora roh manake. Pas piye? Pas tinggal metu kok. Tinggal nyandi. Tinggal dolan. Dadan ya? Heeh. Golek sangu ya? Ora, golek seduluran lah. Gerang kok golek sangu. Tapi kan ya les aku. Masa cek di sangu cuma gerang iki? Alah ora. Tapi kadang ditambani ya. Nah, tambani malah dosa lho, geng. Rezeki. Sik. Mana piro iki? Loro. Loro. Iki urung tak dilo lanang wedok. Apal dase aku. Tapi wis oleh beritane. Apal dase? Apal dase. Bentuke dase piye lanang? Bundere eleh jadi kasih lah. Oh. Beda lek arep. Lagi sitoke rupane ramen iki. Ndi? Iki sitoke. Iki. Wah, lengkap ngono ya. Jajal ugano, Geng. Sekelen rene kan aku iso lek penting. Yuh, kapan iki mana? Dek ini. Ini ya apa? Ini sore. Ini kapan tuh? Sore. Ana ngisor kene, Geng, matuke. Apa ning kono ae? Ini ora kena ya. Iso ngajak urung? Urung iso. Iso. Kene. Ini ngarepine jemput ora kan. Medok. Nah, wis tekan sik ngono. Salah. Iki lanang. Lanang iki. Metu kontol e? Ora ro. Oh iya. Malah kupinge karo sikile dawa kupinge lho. Masa? Yo mancen yo ndingkluk ora wis dawa. Bola kaya ngene lho ya. Piye ya penak ya. Rodok rene ya matuke. Ini matuke. Kok kowe madhep ngulon, Geng? Rene sak sampean. Nah, sik rodok rono. Sampai tok kono. Nah, ini bener. Wah, sik warnane piye? Wah, lek iki wis rasa dibahas wis ngerti lek iki. Iya. Kira dikapak-kapakne lho iki. Terus dikapak-kapakne piye maju biasane? Jan, iyalah. Sepatune piye sepatune? Sepatune lengkap. Ora junjing. Ngarep enek ora wi? Ngarep enek baru iki. Enake enek dene. Ya, warnane sepatune. Alhamdulillah. Oke yuk. Rapi. Dekre piye dekre? Dekre lengkap iki renek sing dibandel dikit. Lah buri. Buri lengkap. Wah. Pelas jajanan yo. Lah yo. Iki lek metokne warna ngono wi. Oh ya rezekine. Rezekine? Rezeki ya. Iki ora nek dekat. Iki babonmu mening ya. Oh, pasak. Babone, Anu tak dol ya ini anu. Tak dol 15 juta iki ra patek arek sing minat. Iki babone iki? Iya. Terus metu iki. Metu iki alhamdulillah marem aku. Cek doro ya bos manak pindho. Ubuh. Babone iki lho.
Anak ping pira? Babone iki to. Babone iki Oh, tak maksudnya. kira babone iki. Anu mana pintu ya pisan. Mana pindho? Heeh. Ya sing pertama apik ora? Pertama yo apik juara. Mbak Yu anune iki Iku lanang juara. wedok, wedok. Wedok. Mbak Yu niki berarti ya juara. Mbak Ayu yo wedok no. Lah iya Mbak Yu niki wis juara. Yo wes no. Mbak Ayu ini to. Ah, Mbak Yu Anak niki. Sing mana Iya, no. pertama. Kan mana pindho Mbak jeremu. Iya juara. Lah wis tau. Lah jeremu babone rotek mening. Tapi nyatanya anaknya ya kayak ngene iki lho. Wah, benar. Salah kupingnya Ini ra salah. settingan lho iki. Maksudnya biasanya disetting ya. Oh rajane. Ini ya penake. Sing babone kaya ngono ae anu, anake malah luwih apik kok pitulas. Iki rumangsamu karo pitulas biyen mening Lek, di lahir. Perkara bentuk ya apik iki, lek pas umur samene. Pas umur semene ne. Iya. Pitulas biyen umur semene piye? Lah sih kaya apa ya? Aku cok pitik. Heeh. Lah iki langsung piye iki ndase? Ini langsung seser lek iki. Oh. Ayo, wis benen minggu ngono ae. Wah. Yen pitulas sih ra kaya ngono lho ya. Mun lah. Lahirnya kelingan Jan. Entar lah tak wehne wong kok biyen. Dia cilikane. Ono ora. Ya. Iki langsung ya. Langsung bunuh. Lek cara babone pitulas karo babone iki apik endi? Kayaknya apik babone pitulas to. Tak nemene ya. Tak nemen lah ada. Kayak pomo metu pitulas Lah wajar ya. anake jelas apik. Lek umur semene apik endi? Ya lek umur semene perkara bentuk kan lek warnane wis katuli ta jenengan. Perkara bentuk apik iki. Langsung apik iki. Ndase, Lah sih langsung bentuk iki. kupinge Luwih dawa kok sikil. wah, karo lahirnya pitulas kan dawa endi kupinge? Padha ya. Enggak dawa iki, wendek iki ngono ya kene. Kaya ombo ya betul ya. Pilikane to? Ya aku rada lali kok. Lah sing sitok dono pisan ke ngecal. Diceren kono. Wah, sing sitok iki. Oh, sing sitok petak ya. Iya. Tapi ndasik koyo ngene iki sing sitoke malakan. Oh iya. Oh, ya. Oh, ngadeg. Iki kembare. Kok lanang iki? Lanang ya kontole ngono. Iki Mbak Ayune berarti wis juara. Lah iki sok ngene iki piye ngene iki calone? Saiki ya kudu dikontes sik. Kumpul sik nom sok. Nek sik nom. Eman-eman iki. Iki lho. Heeh. Cara mangkat eman-eman. Cara mangkat eman-eman. Eman. Kaya ngono. Ora mesti lho. Sepeke wis anu ngono ya. Spek. Lah. Tapi yo mbuh lho kae wong yo kena jurine yo. Enek lawane yo. Cara kalah to. Jurine ra iso alasan paling. Kalah ning endi. Kalah ulang ngene gara-gara ngopeni. Heeh, karek ngopeni. Kan yo ora mung cukup ponokan. Iki kan lho karek ngopeni modele. Karek ngopeni. Iya, wis kaya ngono karo kurang tinggi lho. Gara-gara garap ngono ya. Iya karek nyetel carane. Iya. Kira son-sonan karek nguntir. Karek nguntir. Wah. Kaya son-sonan barang lho. Malah babone sedengan. Aku sih yakin lah iki. Yakin ya? Iya. Mau openi lagi. Tak openi nih. Tak openi dhewe. Eman aku. Iya. Alhamdulillah. Karo ben keturutan, geng. Karo ben keturutan kan biyen pitulas scatter. Oh iya, iki kudu keturutan iki. Kudu keturutan. Harus sih, eman-eman. Gue dong. Sik kejutan. Kejutan piye maksudnya? Ya iki kenter iki, calon kenter iki. Ya wis, Anu ijole 17 iki. oh jole 17 piye. Ora sudah ngene kenter. Itu diolah iki. Iki diolah. Kejutan sik to. Ya tapi wis oleh urung iki. Wah, enak pokoke sik to. Yo enak jane. Ya urung dikonten. Aja sik bahaya aja kejutan. Jadi benakne. Sik dibenakne. Siapane? Anu, bae sik rong sik tekokne Pak Adam sik ben seniore. Oh. Ditulisi sian. Sik bocorane tulisane sok apa? Nggih, di bocorane lah. Di bocorane TV ae to. Sik dikonten kan. Yo jenenge kandang ya kabeh Merah Farm. Kabeh Merah Farm. Nek tulisane belantik cilik ngono ora? Mbok, ora ngerti aku semalam wis. Sik dikonten ngantek anu lho. Ket bajare. Apa arep konten trek? Arep konten trek ya? Tak gekne. Sembarang wis. Kejutan pokoke sian. Sik urung sik kejutan. Kejutan. Urung dadi iki.
karek mlaku yo iso mlaku. Mesine sik sehat. Heeh. Ya. Mek apa Tapi nih? bae karo bodi-bodine karo sik ngeteng ya. Oh, sik digating. Iya. Karo sekitar bae nih. Ba Lah bae cilik ya. bae diukur kok jarene. Krungu-krungu. Oh, lek di kandang mari gedhi ngono to. Iya. Oh. Makane ditekone Pak Adam. Tukokne bak. Diukur sik kok lek kurang cocok yo. Gekne lah. Gekne nah. Launching berapa bulan lagi? 1 bulan siap urung? Karena bar bodo lho paling. Baru itu siap? Siap. Oke, saya tak konten geng. Mulai lek munjimo, lek mau belajar, ya dah. Cara aktivitasmu numpak kuwi. Belajar bunyi-bunyi ana bener uang, ya dah. Oke. Wis apa? Golekno aku nangan wong engko. Dikit mulai gede toh. Pertama, sik tekan munggah ngene geng, ndelok ndase. Nah, munggah nih. Kene. Ini rodok munggah sithik. Nah, wah, kupingnya jelempet. Nah. Terus ngadep rene, kene sanding tembok kuwi kan ketara. Wah, iki. Puyuh, rodok ketawa lho. Anu, boyoke kretek-kretek. Oh, kretek-kretek. Cek cilik mari Cek yo. cilik mana-mana aku nama sik dulu. Kupingnya delok mohon sik, diginen sik kupingnya. Seken. Iki wis Jero. lek empuk iki. Empuk. Terus Yang ngono lho. jero piye? Empuk lemes. Jero. Jero piye iki? Nek dini-dini kan. Srit iki apa? Srit iki. Kiwa. Engko kok kan. Kiwa padha ae. Padha ae no lah ora mungkin tunjuk kok. Warna oke ya. Warna oke, bentuk yo langsung bentuk iki. Wah, kayak dasi saya Anu iki PR karek lemokne. Arek ngemok nih. Kepen. Mukane piye? Hah? Sing penting piye? Yang penting ya dikasih karek apa PR ya. Heeh. Pokok diopeni tenanan. Anu, kadang lek contohnya arep anak bisa arep anak. Heeh. Iki lek arep-arep ben apik, anaknya ben metu apik lho. Heeh. Iki malah ora tahu ngono, ora tahu keturutan. Malahan Urung tahu aku. cuma arep-arep ngene. Heeh. Tapi tulis barang. Lah iki kan sing meteng kan akeh ada pira-pira ngono ya. Heeh. Sing dinteni iki sing sitoke. Malahan Iya tenan. Sampai ra turu barang kok. sing dinteni iki, sing diarep-arep Sing dinteni malah sampai ra turu. Lah basal tinggal badan fokus ning sitoke tinggal badan toh. Malah mana lho iki. sing sitoke. Iya. Metune kaya ngene iki. Cek ra dinteni lho ra jare parep blas lho. Ya dinteni maksudnya ora dingu. Dinteni tapi ora diwarep-arep. Fokusnya ora ning iki lah. Cara speke lah carane ya. Iya. Fokusnya ora ning kono, ning sitoke. Ngono ki piye to ngono kuwi? Wis rezeki rek cenah terus. Wis karek ngopeni wis. Arek ngopeni. Syukuri karek ngopeni. Marem aku ya ini. Wis marem ya. Marem banget ya. Sing penting mah ngingu wae ya. Iya. Kadang diwendeni diarep-arep mak pekeke ngono. Kadang sing ora patek dianu metu. Tapi tulis saya kejutan ya. Kejutan ya ya. Iya, mesan-mesan kok wek bentuk. Bentuk. Tapi ke lumrah lho, geng. Tapi yo babone larang kok. Oh ya. Babone cukokne truk ra ketang elek-elekan yo soleh lho, guys. Tapi beritakan BCA kemana? Ora apa-apa ya. Enggak apa-apa. Mati ya. Mati ya. Enggak mau kontennya apa? Tapi matine tuwek lho ya. Ini ora tau mati kan lho anu. Mati tuwek. Kok lek tak omong sing arep pemulane sing arep wedi ora sida. Mare wedi. Tapi lek wedhus ngene iki matine masih yo tau kepaten matine kan mati wis tuwek. Barongan bareng kae. Mati wis ngurak lah carane ya. Wayahe lah wis. Umur. Iya. Enggak mati mergo piye. Tahu mati nyakitan piye enggak tahu. Alhamdulillah ora tahu. Satu wis dinarise ya. Wis wayahe wis tuwek bergana barongan bareng kan. Cara umurnya memang wis anu ya. Iya. Barongannya sampai pirang tahun. Sangsor kupas. Kira sampean umur pira lho? Barongan 12 tahun. Sampean 13. Wah, sak umure sampean ya? Sak umuran. Wedhus ya? Iya. Lah ya aku gumono sik kuwi ya, Bro. Sik kuwi ya. Sik matine yo ora lara. Ora alhamdulillah ora. Budale penak. Enak.
Yo ora piye-piye ya. Cara matur suwun ana karo barongan matur suwune piye ya ngono. Lah iya. Ndak nek diungkapno ya to. Heeh. Heh? Lah iya. Wis lantaran barongan anake lho sing paling marem wis teko ndi lho, Geng. Lah iya aku yo paham. Sing cara menikmati kan tamene Lah, dhewe anu. ngono lho. Iya ya. Pokok jek enak anake arep putune. Nyebar ning ora mek trimo ning Jawa ning seluruh Indonesia wis. Teko ngendi ae lho. Nang ndi ya. Wisan. Heeh. Wah, alhamdulillah. Pokok wong-wong sekitar wis Keduman ya kabeh. kesibukan kabeh ora apa-apa. Kayak kene ya wis. Kira ciliamu lek mung mlelet ya sing diapik ben rata. Iya. Allah. Masa iki rong wani kemelet saiki. Hah? Sik aja sik ra wani sik. Iya, Mo. Aja sik rong wayahe. Ora wayahe ya. Sok iki tak buktekne sik iki. Dicekne ya tenanan lho ya. Iya. Ramut. Iku tes rame yo. Rame. Ora tau krungu kontes aku. Heh? Ora tau krungu Ya, kontes. fokusnya sekolah sama lagi memang. Saiki lho. Bisa iki bodoh konten iki to. Kok bar foto to ngene. Lah piye poso-poso apa ya enak. Poso-poso ora enak. Panitiane sampean gelem ya poso-poso kon ngurusi wedhus anu. Ya. Ya iya. Niku ben iki ning kandang iki. Sudah ada nama apa belum ini? Urung. Oh iya. Urung mikir aku. Untuk elek wis wayah jenenge ya. Heeh. Nah, supene sik pokoke. Bukan itu. Anu, aku ki sampe ra kelingan jenenge iki. Saking mareme aku apik ya. Wah, kaya sanggih mareme. Mareme mergo piye iki? Yo sing pertama warnane iki ketok. Mareme ketok. Bentuk ya kok marem aku kok. Ya ngene-ngene iki lho. Lengkap ya. Iya. Iki sing mau jaluk kan biyen ngene iki warnane. Iya. Yo lagi keturutan iki. Lengkap iki ya. Lek 17 Iya marem aku jane. Kekurangnya ning ndi ya? Kene ya, sisih kene ya. Iki Wis era sakam presiden selalu kok marem aku. marem ya. Tenane gaduk nih pisan ya. Tenane pisan. Iya lho. Tenan. Selain pilihan presiden yang penting siapno lho, Geng. Siapno sik. Apa anaknya? Ya maksudnya yang buahnya ora, yang penting siapkan dulu. Wah, ini mawar merah ae. Metune iki alhamdulillah. Kok dol pilo ora payu-payu bapane? 15. Hah? Halo, 15. Jane ya. Jane mana nih ada? Mana enggak ada? Mana itu berapa tuh? Lah Sembarang, udah selain dijual. wong nuku lho. Kayak ngendi lho sing ra tak dulune. Ngendi-ngendi. Bangka modal. Iya. Isi kandang iki kabeh pokok enek sing Cocok. enek sing minat yo dul. Tuh. Itulah barang kan ora tak kandoli. Nomor rego biyen ya. Anu, cocok regane. Biyen njaluk piro lho biyen? Enter. Tapi alhamdulillah keturutane saiki ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah kandungane, Geng. Genge setelah tahun-tahun iya bisa dikatakan bukan modal. Kok lu malah cerita kuwi. Wis tapi surprise ya engko ya. Iya. Wis ae golek wis wayahe kita konten. Ya menang saya kok kejutan pokoknya. Tapi intinya kan fungsine to. Iya. Lek biyen teko pancen jero kudu enek fungsine lho, Geng. Teko piye umpama biyen duwe nih. Apa-apa itulah kayak jole kuwi tenan. Tapi lek biyen duwe ya tak syukuri kok. Iya disyukuri cuman kan Tapi rong Lebih. mate. lebih ke kurang fungsi kan. Heeh. Saiki Nek memang duwe nek saiki kan butuh tenan saiki. bingung sing Ben ra apa. ngrepoti Pak Adam kok. Oh, ngono ya. Iya. Sakne ya. Ada orang baik ya. Ora saya. Enak gunane. Kalau sing dimot ngono mesti anake kan Iya, mesti lah enak. fungsi. Butuh Alhamdulillah. tenan saiki ora mek cuma pemilik. Hah? Ora mek demen. Ora mek syukur duwe ini ya. Membutuhkan aja membutuhkan. Dibutuhkan. Iya. Oke, ngeleng nang coba nang dhuwur. Coba nang apa ki lho. Nang ben iki. Oh, ngono. Kok nang dhuwur kene kelampon, sakne anyep. Alhamdulillah, ini marem, semangat. Ini memang jarang sekali kita konten karena dia mulai beranjak remaja. Karena ya apa ini, memang dia harus lebih fokus ke sekolah ya, Kang ya. Iya. Kabarnya arep SMP. Heeh. Pas piro iki? Kelas 6. Tahun Bahas sasi. wedhus ya lho, bahas wedhus ya. Sasi ngarep berarti wis SMP ya? Heeh. Karena piye atau SMP? Masih ngarep apa tahun ngarep?
Wis pindah tahun iki to. Iya tahun iki. Heeh. Tahun iki ning opo nek aku ora patek dong pertengahan opo piye. Oh iya. Alhamdulillah. Tapi nanti di rumah dia studi dan belajar di sela-sela waktunya nanti kene DE ngarapi wedhus. Ngono. Alhamdulillah dia panen. Kok iso ya? Lah putri jane mana? Heeh kaya. Heh? Apa wis? Weh, Pinten? anak lanang apa wedok putri? Ibu ora ngerti. Hah? Urung ngerti ra patek mending ya. Tapi nyatane yo anu lho. Ibunya juara, bapaknya juara, mbaknya juara. Tapi anaknya orang bapak nemen. Putri? Dia ngono lho malah anak diharap-harap. Aku ora santai. Tapi piye lho wong ora oleh harap-harap yo. Ya kudu ngarep-ngarep. Kudu ngarep tapi tak Iya. ngomong iki lho ora patek diharap-harap tok. Iya, ora patek dinteni kok malah memuaskan hasilnya. Memuaskan. Iya, marah. Lah putri piye anake? Hari iki piye ngene lho? Yo lek dibandingne apa iki? Hari Tapi ini. yo apa enggak disyukuri. Terus anak timbang mati ning jero weteng. Oh iya. Kaya 17 kabeh. Enggak 17. Anu, ICA. Timun. Timun Mas, sapa sing mati ning jero weteng arep anak sapa ae? Timun Mas. Hajomu pertama kali ilmu belajar ke. Heeh, banyak kan angin belajar. Kayak pahamku ya bener ae. Ae. Terus paham. Suminten ya arep anak mati. Heeh. Suminten edan. Terus karo mana? Karo metu sapa dapat? BC arep manak ngono kok. BC lho, Pak. Ngono kok dinteni le mendem anak iki penjut ya. Ini cara bingung ya. Wah, ya kaya ndak iso muni ya. Yes. Rezekine modok itu. Tapi wis alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Marah. Dipeni tenanan ya. Iya. Marah tenan. Demit kabare ya mana? Mana kan? Iki anu. Iya ya, kabeh ora kabeh, akeh-akeh meteng. Akeh-akeh. Iki hari ini. Bingung kan berarti puanan iki. Heeh. Elong Bayu. Elong Bayu. Heeh. Apa kas meteng ya? Tapi iki cara anak seminar saiki itu urung pun. Urung. Apa ini? Urung enek rego. Urung enek rego ya urung enek seminar. Golek seminar loro ya suka lho gang lek iki. Iya, regane 1,5 juta ya biyen wae. Tahu ya? Tahu lho. Tahu ya adol 500.000. Tahu aku. Tahu. Kapan lho, Guys? Ya kok 1,5 juta pas nih. Kelingan. Kudu sing iki podo. Iya lho. Model iya ngene iki lho. Tak miliki ya. Lara luwih gede. Saling kan luwih gede. Berarti adol murah ya tahu. Larang ya tahu. Larang paling larang 200 juta. Iku ya. Lali. Iya, lali. Ini sing dituku kayak padang bulan apa iku? Iya ya. Murah banget. Lali. Ini yang ndelok barang ini ya, Kang ya. Ya, ora tahu apa-apa. Apik ya didol apik. Tulas kan lho. Tulas mergo ben. Rasa lek aku apa-apa njaluk camper. Rasa ya. Rasa. Tapi jole kan. Anu. Iya. Kok tak jaluk agare njaluk camper dari Oh, no. Mergo awakmu sik demen. Sik demen aku. Gorong iso nyuguhne yang Piala Presiden ngono lho. Aman kae. Iya bener bener. Ya nyatane yo dijawab. Alhamdulillah keturutan. Terjawab. Apa nih? Yang presiden terjawab. Terjawab. Mungkin yang orang lain direncanakan belum tentu kesampaian dan awakmu. Ya bangga kudu lanjut. Kudu lanjut ya. Nyatane ya aku berharap ya keturutan kok ya pokok piye ya. Contohnya dhewe njaluk mana njaluk wedhuse sing meteng mana apik ya ora langsung keturutan. Kaya iki sebagai contoh ya. Anu. Bertahun-tahun. Njaluk warna sing ngene iki. Njaluk warna sing ngene iki ya ora ngger wedhus manak metune kaya ngene. Ya mek ping pira-pira nek diitung jekan. Jekan ya. 17 iki. Dari segi warna kuwi ya. Ya malah rasa diarep. Ngono kuwi lho, Geng, intine sabar, Geng. Sabar, panggah ngingu. Lek wis ra ngingu wayah tiba apik. Engko sing ketiban priyé sing ngingu. Kadang ngawekne pisan. Enggak jadi wis darani angel. Ngawekne pisan pindho ra jadi wis darani angel. Ra iso. Engko sing wayah ketiga dijual. Lah ketiga ning ngene wong mana? Akhirnya rezekine kan ya contohnya iki. Ora nek sing nunggu ibuke. Babane ora nek sing nunggu tapi anake ya kaya ngono. Padahal mok dol piro babane iki ya? 15. Gak enak sing nunggu. Gak enak. Anu paling.
Kan meteng dong. Heeh. Babone iki paling rapate api. Ora ngerti lek manake api. Padahal anak pertama juara ya. Heeh. Ini siapa ya? Mawar merah. Mawar merah. Hmm. Juara wisan kira-kira. Juara. Terus metune iki. Metune iki calonnya juara. Calane Yakin. ya. Yakin ya. Iya. Oke. Mergo Optimis. agar anak wedhus mana iki tak bedhek iki bakale apik. Bakale yo supaya kontes yo pokok yakin yo kaya ku yo. Itulah sih Mas yo bentuke ra patek mendukung Mas cilik ya. Kita nggak yakin nyatanya yo jalan anak ketiga. Dan karena keyakinan itu perawatan lebih diutamakan kan ngono ya, Geng. Jadi ora mek yakin tok ya. Yakin tok dijiarne yo. Yo yakin tok lek bedhek radio tapi yo radio peni piye. Jadi diimbangkan berarti ya. Imbangnya no. Ya yakin. Yakin nih mergo ngopeni. Oh, alah. Yakin anak bedhek ya, Mbah. Ngono to. Yo yakin tok ora dadi ya. Iya ora diterima. Berarti ya wujude sing mok pangerteni mok sekolahe kuwi terus karo didukung rawatane. Oke. Tanduk cilik sak wis ngene lho. Jagone Pak Cek semene iki lho. Ganteng dhewe sak. Yo iki. Ora ngadus kok ganteng. Sing ngene iki urung adus. Ora ngadus aku. Ya adus arang-arange lho eman-eman mesakne wong-wong sing Lah sesuk iki. isuk yo. Lah ana apa anu itu kelingan iki langsung rene aku. Langsung rene ya. Wah, saking mareme. Saking mareme. 2 ekor poin di di sore kemarin ya. Tapi kontennya pagi ini. Lahir ketika kita pas silaturahmi ke tempatnya di tempatnya Mbah Woto lek ra kleru ya. Bar kowe Mbah Care. Mampir mene Mulie mampir gene Mbah Woto ning kono dibel Paimin. Heeh, Paimin ditinggal-tinggal dan dhewe. Terus Paimin dhewe yo. Karena keluarga keluar semua. Heeh. Ya karek Paimin kok. Alhamdulillah anak dengan sehat. Kene kono yang guyu kok masih mae wong. Kan isin kok saking mareme. Saking mareme. Iya. Wis, tanggungane geng muga sempulur sehat, babone sehat. Yo babone saiki dudono ben wong ora penasaran kaya ngopo dijual 15 juta kok ndak payu-payu. Iya. Sono. Ndi lek nyeleh dipindah to? Dipindah. Ya, didoi. Sing nek tambane ora kleru. Sik. Ndek iki urung lek anu. Urung kok oleh dipindah. Urung. Urung ning kene. Hop, gila. Ah. Enggak, itu. Orang gitu dong, jadi kayak ning kono. 15 juta, 8 liter. Pasti manake kurang sasi kurang rong dino. Iya, babone. Nek mlebu iki tulis metu. Nanti yo kuping kok ngene lho kan demok cek kupinge. Itu kayak ngene lho ya. Bisa mudawane lan yo perlen pedel ra payu yo. Payu. Ini apa ya rasanya? Ya urung pasar begini kan. Kadang sing direncana kaya payu-payu itu mesti. Iya ya, kaya ngene iki. Terus ngene iki rego. Iki penggantine kan cara iki payu kan marem. Heeh. Mareme iki tibake ora ning payune iki. Iki sik. Mareme ning anake. Oh, anake juara. Urung, sing anak iki lho. Oh, sing iki. Mau marem banget kan. Marem ya metu ngono kuwi. Iya, arep-arep. Karo timone warnane piye? Mbah lali aku. Apik endi? Mesine sempurnai gitu. Lek warnane nyelengkape ya. Oh. Lengkap kuwi lho. Kupinge. Kaya rene. Tapi timunke wedok. Heeh dong iki lanang. Lanang kabeh. Alhamdulillah iki kita bone iki sak dawane kuping iki. Ini sudah masuk konten loh, Bang. Kita ke konten kapanan ini. Apa nih? Sing arep nuku resto paling baten ketun paling. Ketun yo. Iya. Kene. Heeh, Demit mana? Ayo aku ndelok. Yo. Ya apa? Demit. Mana? Yo ada ning kene yo, lali aku. Ning kene. Op, iki lho ning kene dibalekne. Ini mrene kene. Iki lho. Lho iki. Bukan. Seluruh iki to? Iya, loro ya piro. Enggak peture iki. Wah, iki bojo sing anyar bojo sing lawas. Sing lawas anyar, Dik. Sing telo nyandi? Mati loh, mati yo. Beleh kan gila. Lah iya mati. Iya iya. Gila, wis metu neh iki. Ceklek kaya ngopo kek ceklek kek. Kayak apa ya iki? Kayak kijang. Wah, tenan telan dah lho.
Ini muga-muga sempulur iki. Wih. Wah, awake bisa kan. Iki aja fokus ning dase, susah fokus ning dase lho iki. Jenise. Jenise. Jenise Dase ngene yo. nyapa? Dase kaya apa iki? Peh, lancupan. Lah tapi apike wedhus ini iki malah dase ngono Yo kuwi. lek bunder diguyung malahan. Eh? Megakno jenise mana jenise. Mana jenise ya? Sing PE kan jenise anu, Bluber. panese kan bluber ndase. Nyer. Lek sing ngono kan. Lek sing jenis iki ya mana jenis? Mana jenis? Wah, sing biyen ndek iso urip yo. Ora tahu lho, nek iki. Yo muga-muga awak awak yo ngono. Sampe ngono. Lek Banteng piye kabare Banteng? Ndak serem ora kowe? Hidup apik. Aja lah tapi. Lek dosa. Lek dosa. Yo, metu. Apik lho. Dosa. Iki engko dilemokne, Geng. Iya. Sing iki lho. Sing Banteng lho. Kan sudah dibilang. Iya. Hari raya besar ngarep Pak tuntun yang langgar. Yung. Ora apa-apa wis timbang. Kesayanganmu lho. Gitu. Bukan, ora kalah. Terus iki arep digone. Lah kok lali. Ya tapi yo ora apa-apa, megakno nganu. Wis metu turune. Yo liyane ngono nek itu kok kono ben kita ora digon langgar kan matine berguna. Gimana iki iso dadi tumpakanmu ning akhirat kono lho. Iya ya. Timbang matine wes ngono kae. Wah, beda ben kita ora. Nuntun iki pernah memarem. Ora enak saya sak langgar nuntun kaya ngene iki. Enak. Oh, cuma nggih gocelan musune ya banter. Aku urung tahu. Lha wis lho sampean? Ora nuntun kaya ngene iki. Oh, langgar. Nuntun ya. Ini nanti buat ini kan kesayangannya Blantik Cilik. Jadi ya menurut siji-sijine yo sing sakmene sing lanang yo entak ndene lah. Hasilnya kaya ngene iki iki ya. Jadi menurut keyakinan kita sebagai seorang muslim, jadi untuk membeli hewan kurban itu hewan kesayangan. Jadi kesayangan Blantik Cilik kita menyarankan nanti biar dibawa ke musola untuk disembelih dan untuk nanti tunjangan di Siratul Mustaqim. Sawal selo besar, ya orang sasingkas. Ikan sawal selo besar. Orang tahun ngarep. Yo gak, lah iki kan wis bodo Fitri. Terus mari bodo Fitri kan wis bodo besar. Bodo kurban ya no. Wah, ya wis ya metu ya. Ajaran. Iki tidur ae. Akhiri dulu, Geng. Sementara. Akhiri dulu ya. Ideng Putri, anak Putri sik lengkapi pisan. Anak Putri kono. Yo. Di sono, ternyata sing rapat sing diarep-arep wis babone juara, Putri juara, mboke juara, pakne juara, mbae juara. Oh, anake to? Iya, anake. Wis kok Putri sudah pisan. Mak gur lemu kurang warna. Itu ceklen iki. Dilihat dari bentuk kuping piye. Wah, warnanya yo putih tuh ya. Ya kupingnya apik, cuman kan warna atau gengki sing kurang. Golek ben. Ndok ndase. Enek masih. Lho. Lha iki cara warnane sik. Iki menang bentuk iki. Menang bentuk. Iya. Menang lemu kan. Heeh. Lek lemu kan tergantung sing ketemu. Heeh. Lek emang anak 17 iki anak ganden. Secara warna kae lek perkara lemu kan ya iso dilemokne. Heeh. Lek warna menang kae. Lek ragangane sikil dawa iki to Mas. Dicat iki wis umur iki merong minggu. Lek ragangan ora usah dibedak. Wong iso ya. Bentuk barang. Rubah-rubah ya. Iya. Ya uping, Geng. Iki anake Putri, Geng. Iki anake Putri Ning Putri. Nah, iki anake Ning Putri. Ya Mas. Iki tapi kena nggih batur kae lho engko, lek digawa. Iki lanange. Lanange, Geng, delok Geng, lanange anak gandeng. Iki plus, cuman urung deker, urung anu ya. Iki anak Ning Putri. Kita-citakan lengkap iki, Geng. Anak sing tas metu, terus anake demit, anake gacone Blantik Cilik, sak anake pesugihane Blantik Cilik.
Oh, Pesugihan apa to? kayak mengkah demit Jimat, kayak emang jimat. jimat, Ding. Pesugihan. Lengkapi pisan yo. Iya. Delok Putri kondisinya. Nek dilek nyala. Babone. Iki pindah lho. Pilih burung jajal. Ora pindah. Nek dileh mek bar diguyang tok ngono kae lho. Bar Lah dibalik iya, nih. ndek ngeru lho. Yo, delok. Panggah. Iki lek gale. Panggah kene kok ya Nan. Delok sik. Ya, panggah kene lho. Iya. Yo. Oh, jelas mana ya? Jelas tak dicek nih. Susune bendang gede. Kuning Putri, piye? Iki menang anake. Lah sih? Iki lho. Oh, Masuk. jangkitane. Masa menang anake? Ono. Kalau nih. Lek wis tuwek kan ya wis. Wis iya. Iki juara ping piro ya? Juara ya, juara ping papat iki. Pisan. Di sini. Iki toh? Ah, Ya papat. Ning Putri, ya jangkitane yo. Oh, ya. Wis, ini dia. Ning Putri. Laktasi pertama. Alhamdulillah. Di up kontes dulu. Karena posisi persalinan tas mana. Ya lek niki ning anu. Lek pensiun, lek wedhuse pensiun kontes ya Fokus. fokusnya ning Breeding. yo ngono kuwi. Anakne. Wes. Itulah barang kah yang ngono lho. Itulah sekali up ya wis langsung kawin ya. Masih dikawin nek sik piye to lho. Sing oh, tapi itu sih kayak. Cik umur ya kayak bar presiden cik jemoko lah penake. Iprei. Wah, sak menit begini. Ning Putri. Mas Pate Blantik cilik di akhir-akhir ini mana yang guyang. Semana sih apik lho, Bang. Ya kayak ngono itu posisinya sampai awan. Ya, umum. Sebelum kita tutup. Bisa ditutup. 35 menit mas setengah jam punjul guys. Iya. Nah, sejam iki. Iya, kata-kata terakhir ya. Kata-kata terakhir untuk pemula apa untuk pemula anu. Pemula lek ra ngono sing wis ngingu. Sing tau gagal bisa pindho ya aja mandek. Maksudnya piye? Aku lek perkara gagal bolak-balik. Yo anu, kudu kagak lanjut jadi pemula lek ra ngono sing wis tau ngingu, sing tau gagal barang. Kagak lanjut. Kudu kagak lanjut. Kagak dijajal lah. Diterusne sing tenanan. Terus sing tenanan. Karena lek perkara gagal lek kabeh wong wis tau to. Tau ya. Rasane. Sampai piye? Ya aku yo ora mek pisan pindho. Ya. Sampai piye wi? Sampai temu hasilnya. Sampai temu hasilnya ya. Kan piye yo? Sing digoleki kan hasilnya to ora kok gagal to. Lah lek sing gagal berarti golek pemula sing lekas ngono kan lho, lek gagal bareng mandek kan golek gagal to. Oh, alah, lek wis gagal mandek berarti golek gagal ya. Iya lah, gagal wis temu gak mandek kok. Ora golek gagal ngono. Heeh. Gagal sik lanjut. Gagal kan diabaine terus nih. Golek menang ya, golek hasilnya. Oh, alah. Wis hasil sik diterusne yo. Wis teko dhewe. Teko dhewe. Golek hasilnya mesti. Oh, golek hasilnya. Sampai teko sampai ketemu hasilnya ngono to? Oh, alah. Wae ngono. Ya pokoke. Rumusnya piye? Pokok rumusnya ning dunya enek loro. Rong apa? Enek gagal, enek hasil. Enek awan, enek bengi, enek ngalor, enek ngidul terus dhewe. Ora mek dunya piye mengke? Ini piye rumusnya? Dunya rumusnya loro. Enek gagal, enek hasil. Enek awan, enek bengi. Heeh. Enek ngalor, enek ngidul terus dhewe. Wow. Karena nek gagal yo apa arek segelmu. Walah, rumusnya panggal loro ya. Nek gagal berarti calon hasil. Karena kan orang langsung hasil toh. Wes sabar ya. Gagal iki kudu dipelajari gagal ning opo. Ora kok terus diwisi. Ngawur, diwisi. Ngopenine ngawur ya ora ngono. Sing mau golek sing gagal iki dipelajari. Sing mau maksud golek lek gagal leren golek gagal kuwi to. Iya. Gagal wis tinggi pelajaran. Goleki gagal ning opo? Dipelajari. Ya nyatane aku gagal bolak-balik. Tak pelajari gagal ning opo hasilnya ya alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Wis intine nek ngomong, Geng, sing penting panggah ngingu golek wayahe cek gagal.
entenono sampai hasil. Ngono ya. Iya. Karena enek rong perkara wi mau ya. Lah enek gagal, Kena hasil. lah enek ngalor, Nek ngidul, enek awan, nek tinggi, enek kiwa. nek tengen. Wow. Ora mek kiwa tok. Jujing. Oke, ya wes kita tutup ya. Tutupan, kok tak tutup. Itu kan guys. Wes, oke, ya wes. Semangat balik cilik. Iya. Semoga semakin bertambahnya usiamu, juga semakin bertambah wawasanmu, juga semakin dewasa cara berpikirmu, juga jangan lupa kesopanan dengan orang lain tetap dijaga ya Ceng ya. Kebaikan ke seluruh semua orang. Yang penting ngono, Bapak Mesin. Sekolahmu sak piye semua itu yang penting sebarkan kebaikan ke semua orang dan jangan pilih-pilih. Biar nanti kamu juga lek enek api enek. Wah, enek gua enek tengen. Lek kamu menebar kebaikan tentunya kamu pasti akan mendapatkan kebaikan. Semuanya ya Kang ya. Yes. Oke Kang, tema kali ini kita bersama Belantik Cilik di hari raya yang ke Kupatan. Kupatan ya. Kupatan. Temanya adalah enek wedhus sing manak sing mungkin babone didol payu-payu dan mungkin tidak terlalu diharapkan tambah keluar. Dan dari anak pertamanya pun juga terjawab juara, dan manak lagi di hari ini juga speknya yang menurut Belantik Cilik bisa dikatakan kena dibotoi. Dalam arti garek lek ngopeni piye. Wis yo Kang yo, ada tutur kata mungkin yang kurang pas, video yang hanya seadanya dan ini pagi-pagi sekali. Dilungkas kaya nyobar ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.